Kita kan sama toh. Loh, napa gitu? Podo. Awake dhewe tinggine semampir ya. Tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak? Ya wis awake dhewe dianggap apik ngono wae lah bentuke. Iya. Iya toh podo toh. Ipel-ipel lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Pawakan kita satu marga. Satu margane nggih kadang kula ki Mbak Eka kan nggo ngoten ki jam-jaman di bojo kaya Mbak Eka. Ning kula iki wedi lek duwe keturunan aneh lho, Mbak. Piye ta? Lah Mbak Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek njedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ula. Paling ora telek cecek ya, Mbak yo. Kayak boyo. Nggih. Le wong Enggak. Dudu. apa? Ngapur Ya. permintaane lho pepeling ya, Mbak ya. Malah diurak-arik aja kok ora. iso. Gelo Nggih. pegel. Monggo dipun aturaken Mbak Eka uget-uget kalian Mbak Tri Hastuti dalam lagunya Gelo. Mbak Tuti agak sini dong. Biar nanti ke itu shoot, nanti biar di zoom, ya toh. Mbak Tuti di sana. Nah, nggih. Bang Yosi, Mbak Toti, Mbak Toti. Mbak Tuti di zoom dong, di zoom dulu. Iya, itu lihat kamera Mbak Tuti. Sudah seketok kan. Ya. Kita zoom, latihan dulu zoom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Sesuk tak ora padha. Piye? Ora padha kan kudune kompak to. Oh kompak ya. Heeh. Piye sik? Tangan kuwi cupet lho mare yo. Sik to tak apa? Apa kuwi apa geografi? Alah kok Gak mudeng. Ora mudeng, ora gaul dek. Velocity. Oh, alah. Ya, Aku pengen di zoom ngerti jane Bang aku. Yosi, ya Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Piye iki? Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya ya. Wes ya. Wes, dah. Ayo ngarep tok sing hafal. Monggo dipun aturaken Gelo. Yuk, dados. tekan. Yo dulure ya. Yo ditokke kabeh. Biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngatek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa pokoke. Kaya ngene Ayo Pak
kasih Pak De. Iya, iya. Alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Nggih.